Sing pokok wajib niku nglampahi salat 5 waktu. Pun ganem napa dereng Pak salate? Sampun. Sampun. Enten dereng dereng? Dereng. Kenapa itu Pak Bring? Oh kantun kalih berarti pun 3 alhamdulillah separuh lebih. Keranten niki ngaos bab salat riyen. Muga-muga ben tambah semangat salat ben iso genep salat minimal 5 waktu pakoke wajib ben genep. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula juplik sang kitab Nasr Kulibat ngeten. Qala Utsman radhiyallahu anhu, dawuh saka sahabat Utsman radhiyallahu anhu. Termasuk Utsman niki sahabat Kanjeng Nabi, Pak. Sing khalifah sing nomor 3 ba'da Abu Bakar, Umar, terus Utsman, terus Ali. Niki Utsman sing dawuh. Abu Bakar terkenal jujur, sidik, dapat dipercayanya. Umar terkenal singa padang pasir tegas. Utsman terkenal sugih ya soleh. Ali terkenal gudang ilmu. Jadi ini macam-macam. Niki sing dawuh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Man utawi sapa-sapane wong ya. Hafidha sholawati lamun gelem iso njaga salat 5 waktu. Khamsa kang 5 li waktiya pas ing dalam waktune. Upile panjang saged njaga salat 5 waktu utawa mendirikan salat 5 waktu pas tentu waktune. Wa ma'aliya ing atase wong lakoni mau aku rahmatu mongko diparingi mulya sapa Allah Gusti Allah bakal maringi mulya. Bahkan maring kamulyan bisya'il karomati kelawan songo piro-piro kamulyan. Bu pilih panjenengan Pak gelem nglakoni salat 5 waktu dereng sunah niki. Pokoknya salat 5 waktu jangan lampai kanthi iman wa ihsaban ikhlas tur yo iman karena Gusti Allah pas ning waktune subuh yo subuh dhuwur yang dhuwur. Asar ini waktu ngasar najan misalnya dhuwure jam 2 mboten napa cek waktu dhuwur pas ning tiba waktune ora dhuwur ning jam 4 mboten wae dhuwur ning dhuwur najan tok mundur mboten wae oh ngantung isak mboten napa pas tiba waktune pas adzan mangga isak jam 12 bengi ya oleh iki tasik waktune isak niku panjenengan badhe diparingi sangang kamulyan iki dereng baswat jamanis cek nglakoni salat nanti mono dhewe kok jenengan salat 5 waktu kono pas waktu bakal diparing 9 kamuliaan. Napa niku? Alwal kanaulikum aulahal subhanallah yuhibbullah yaku bakal diakoni dadi kawulane Gusti Allah sing bakal dicintai karo Gusti Allah. Setunggal Pak, jenengan wis dicatat dadi kawulane hamba Allah, dadi kekasih Gusti Allah. Mergo apa? Taat karo Gusti Allah. Nek jenengan mirsani malaikat Jibril niku Pak, nek kadung sujud seorang mesti 1000 tahun. Sanggup mboten Pak? 1000 tahun. Salat nganti 1000 tahun rongkat sanun. Tapi niku perintah Gusti Allah mboten perintah. Karena tanda syukure malaikat Jibril sujud zikir ning Gusti Allah 1000 tahun. Gusti Allah anggap biasa. Tapi umat Kanjeng Nabi Allah ana gelem salat, gelem sujud, kuwi nglakoni perintah Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah. Penak kekasih Gusti Allah napa kekasih sinten, Pak? Oh, danten menang nggih. Nggih, nek dadi kekasih berarti paling dicintai. Nek dicintai insyaallah penak njaluke. Njaluk seger waras nggih, Pak nggih. Sehat. Apa malih, Pak? Duwite akeh. Apa malih? Cukup sekabehane. Siji syaratnya kedangan nglakoni salat ing waktu pas tepat pada waktunya. Muga-muga diakui dadi kekasih Gusti Allah, ditresnani karo Gusti Allah. Paham Pak guys, pindah niku. Dicap dadi kaulan Gusti Allah, ditresnani Gusti Allah. Sing nomor kali wa yakunu badan ya sahibah.
bakal diparingi badan. Sing nomor kali wa yakunu badan ya sahibah, bakal diparingi badan sing sehat. Lah niki lho Pak. Sing nomor kalih nek jenengan tenan salat tekun Gusti Allah iman yo ikhlas pas tiba waktune kok jenengan ngrasakno lara nyuwuni Gusti Allah iso diparingi badan sing sehat. Niki aten sakit mboten Pak niki? Kathah nggih. Hawane meriang nggih. Asam urat, kolesterol, darah tinggi. Nomale dengkul kemeng. Dengkul kemeng. Lah damel jaga niku Pak, ben oleh petunjuk Gusti Allah ben Gusti Allah ngoyobat ben badane sehat nglakoni salat 5 waktu pas tiba waktune. Begitu krungu adzan juga banyu tu nglakoni salat najan rong iso berjamaah misale, cara repot ndang salat mboten napa-napa. Siji bakal diparingi badan sing sehat. Monggo sing badane mboten seketsa nindakaken salat tenanan nyuwun Gusti Allah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji nomor kalih dikai badan sing sehat. Sing nomor 3 wa tahsurul malaikah, bakal dijogo karo malaikat. Mboten gemen-gemen Pak. Wong gelem salat niku sing ngreksa, sing ngayomi, sing jaga Gusti Allah lantaran para malaikat. Jenengan mboten sadar gelem salat niku Gusti Allah ridho, Gusti Allah sering ngongkon malaikat kangge jaga panjenengan. Bodhikate mboten gemen-gemen pengawale bangsa malaikat. Gada pengawal mboten Mas jenengan? Gada pengawal Mas to? Oke. Jadi nek wong tiang salat niku dikawal karo malaikat, mbok bilih enten musibah, badhe angsal musibah napa mawon mesti diinggirke. Firasate gak penak. Aku pengen mlakukan gak penak ya. Niku biasane sing eling napa ora malaikat mergo ape ngenek musibah. Gusti Allah gak rido. Najan niku takdir kudune wae kena musibah, mongko di ringano ditulung karo malaikat sing jaga panjenengan niku barokah fadilah wong gelem nglakoni salat. Dadi eman-eman saestu Pak niku. Salat 5 waktu misale subuh rong rakaat paling 5 menit mantun Pak nggih. 5 menit pun bar rampung 5 menit niku. 5 menit suwi padahal niku. 5 menit bar. 3 menit ya malah 3 menit nggih. Oke. 5 menit nggih. Nek 5 waktu berarti 5 pun selawe menit wis setengah jam. Padahal sedina suwene 24 jam. Jangan camuk kalong setengah jam kanggo ibadah karo Gusti Allah. Barokah ngaten iki lho Pak. Dadi wong nuwun sewu nek ora sampai ninggal wani sengaja ninggal salat, tiyang niku tuna, tiyang niku rugi banget. Wis gak dicap hambane mesti bakal loro, nek gak loro badane, loro rezekine, loro patanggane, loro putra macam-macam Gusti Allah nyoba mergo wani ninggal salat. Paham tak nggih? Sing nomor 3 bakal dijogo karo malaikat, dikawal karo malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor sekawan wa yanzilahum barakatu fil darrihi, mongko diparingi omah sing barokah daleme panjenengan Pak, griyane panjenengan bakal dadi griya sing barokah. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Tempat panjenengan dalemne barokah niku pripun? Neng ati adem ayem kabeh rukun guyub rukun bareng-bareng ibadah ning Gusti Allah. Jadi omah ben adem siji syarate kudu nglakoni salat sing menungsane sing terlebet niku. Omah kok gak digawe salat, gak digawe ngaji, gak digawe maca Quran, mongko omahe gak barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi barokah griya panjenengan niku sebab musabab jenengan gelem nglakoni salat. Salate ten ngrene apa ten masjid, Pak?
Ya ten gede ya ten masjid leres. Ada satu waktu ten masjid jamaah jenengan gelem nglakoni salat. Salate ten gede apa ten masjid, Pak? Ya ten gede ya ten masjid leres. Ada satu waktu ten masjid jamaah, ada satu momen untuk keluarga dadi ibadah bareng karo garwane jenengan kali putra jenengan. Nah, dibagi ngoten niku. Ben barokah griyonipun dalemipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Sing nomor sekawan, nomor gangsal. Napa? Sing nomor gangsal. Wa yanharu ala wajhi fima sholihin. Mongko diketokne wajah panjenengan iku kaya wajahe para wong sing soleh. Pak, jenengan dikumpulne karo wong soleh, wajah panjenengan bersinar berseri-seri semringah kaya wong soleh. Soleh ki piye? Kaya para nabi, para wali, karo kekasih Gusti Allah. Jenengan bangkit dari alam kubur ten alam padang masan akhirat niku wajah panjenengan berseri-seri mergo gelem nglakoni salat. Niki wong tiang soleh mboten namine soleh lho, Pak. Soleh. Dadi jenengan mboten usah ngaku kalau umat panjenengan Gusti Kanjeng Nabi mboten usah ngaku ngoten niku. Jangan wajah panjenengan berseri-seri mergo dibasuh banyu udum. Gusti Allah itu barokah salat jenengan wis diawe karo jeneng Nabi tutun jenengan umat Kanjeng Nabi mergo taat karo Gusti Allah gelem nglakoni salat. Ya niku lho, Pak. Wis rasa bingung Kanjeng Nabi sing bakal nyeluki kula jenengan mergo ketok wajahe berseri-seri bercahaya seminar kaya wong soleh. Paham nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi eman banget nek sengaja wani ninggal salat. Kula lanjutke malih. Sing kaping 6. Wa dalilullahi qalbu. Bakal diparingi ati Gusti Allah bakal maring ati kalbu sing empuk. Kalbu sing sejuk. Pripun kalbu sing sejuk niku iso nrimo apa wae petunjuke Gusti Allah. Dadi tiyang niku gak gampang emosi, gak gampang nesu, kabeh ditampa karo legang-legange manah. Jadi nuwun sewu kok tiyang niku keweras, wanget telukane atine atos, biasane wong gak gelem nglakoni salat, biasane ngoten nemen kerase atose. Tapi nek gelem sujud karo Gusti Allah bakal diparing ati sing sejuk, sing empuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah barokah pipen rumah tangga jenengan gadah putra. Kok angel kandhanane, Pak. Bakda salat jenengan nyuwun Gusti Allah muga-muga putra panjenengan didados putra sing saleh-salehah. Niku barokah wong tuwa nek gelem nglakoni salat lumebere atine wong tuwane empuk. Insyaallah putra-putra atine nggih empuk, penak kandhanane penak tuturane. Dadi nuwun sewu kok enek bocah mursal wani karo wong tuane iku bocah mboten salah. Sing bener piye? Introspeksi tiyang sepuh riyen pripun? Hubungane Gusti Allah pripun? Paham nggih? Nuwun sewu lho niki kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing nomor ini bakal diparingi ati sing empuk sejuk oleh hidayah Gusti Allah. Iso nampa kenyataane nek iki takdire pangeran. Dinasihati kondi wae penak. Gampang sareh, gampang nangis ati empuk niku, Pak. Nglakoni dosa ngono kelingan pangeran nangis. Mergo kelingan nglakoni dosa. Nangis niku kelingan dosa apa kelingan utang, Pak? Piye napa? Tiang nangis niku kelingan utang apa kelingan duwe dosa, Pak? Oh. Pokok gak kelingan tanggane, Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Diparingi ati sing empuk. Niku barokah salat tepat pada waktunya.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kula kemah nomor 7. Sing kaping 7 sing kaping 7 ayah muru ala syiratul wal barki lawe yaiku karo Gusti Allah ridho diliwakna siratal mustaqim jembatan sing ngisore neraka kaya kilat kang nyamber lap panjenengan dugi lawange swarga. Pak, kula jenengan niki liwat siratal mustaqim, Pak. Kaya gedene sirat niku jembatan niku kaya rambut pinara 7. Rambute jenengan dipara 7 ya kuwi gedene sirat, ombone sirat. Dawane piye iso dilakoni mlaku mlayu brangkang ngati ribuan, ratusan bahkan jutaan atau tergantung amal kula panjenengan. Pripun Pak, medeni mboten kok jenengan kok pleset wis pasti kecemplung neraka minimal mesti 7.000 tahun. Bab ora gelem nglakoni salat. Beran mboten Pak nih. Dadi nek diumpamane dikiaske niku salat niku kaya kain, Pak. Jenengan diparingi kain supaya iso selamat saka geni neraka. Lah jenengan nglakoni salat ping 3 ping 4 jek kurang dadi kaine panjenengan pelindung panjenengan bolong-bolong. Lah ben gak bolong ditambal karo poso, zakat, sedekah kaine dadi genep mboten bolong malih. Niku nek duwe kain, tapi nek gak salat blas berarti ora duwe kain. Lah nek nambah sing ditambal nopo? Jadi nuwun sewu sing kathah nek tiyang gak gelem nglakoni salat blas, tapi tiyange sedekah nyah-nyoh, sedekah pewenak niku nuwun sewu Pak. Niku cuma diparing kebaikan ning donya, ning akhirate ora duwe mergo gak duwe kain. Lah sing ditambal nopo? Lah sedekah ben diterima kudu nglakoni salat. Iku pokok ibadah niku salat niku. Paham nggih? Wis dipaksa kula jenengan nek durung iso 5 waktu dipaksa sik mbok loro mboten aja ngantos ninggal blas, Pak. Iman-iman niku pitakon yang bijing ten kubur, ten akhirat, ten padang mahsyar, yaumul mizan, yaumul hisab dengan sholat ngeringakno panjenengan. Tapi nek gak sholat bahaya lha Pak dawa Pak ning pertanyaane. Mosok ning akhirat pisan wae sampai ketukar runto-runto. Nah, sengsara. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sing kaping 7. Sing kaping 8 wa buncihillah minan nar lan den selamatake sapa Allah Gusti Allah nyelamatke apa minan nar saking neraka. Wis otomatis Pak, nek liwat siratul mustaqim jenengan selamat berarti selamat saka tingkat derajate neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ngimpuni malih jan wong tiyang neraka niku bengok-bengok Pak. Ora betah lagi kecemplung niku jenengan kepleset siratul mustaqim nggih sampai dasare neraka sapitu niku suwene 70 tahun. Nek gak gelem nglakoni salat kejogo ning neraka well niku neraka tingkatan nomor 5. Panase 70 ping 5 iki 350 panase geni ning donya. Niku wong sing gak gelem nglakoni salat. Bisa jadi jangan 50 tahun lagi ketemu dasare nggon sing gak gelem nglakoni salat niku. Iya Pak, 50 tahun niku lagi teko dasar dhewe disiksa niku. Lagi tergelincir ning neraka. Apun mboten Pak niki? Apun nggih. Pun sakniki diposo Pak nggih. Kalau ngajak-ngajak monggo dipaksa badane, ragane najan cek urung ikhlas, cek ngresula dipaksa sik mboten napa-napa. Sapa ngerti oleh setahun 2 tahun dipaksa ping pindho, bae oleh 2 tahun tambah 3, bae 5 tahun wis ganep 5.
Lah ngoten niku Pak. Akhirnya wis ganap 5 timbul ikhlase, tambah imane. Sajen ngoten niku Pak, nglakoni Gusti Allah kadang kudu dipaksa sik ben enak imane. Ben timbul ikhlase. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing kaping terakhir kaping 9. Mungkin selak ngantuk Pak nggih. Oh. Bismillahirrahmanirrahim sing kaping 9 niku wa siluhullah fi rahil alladzi la haula ma'al qalbihim la qaulihim yasanun. Yaiku den panggonake ning swarga. Jenengan bakal dipanggono ning swarga, sing isi ning swarga niku jenengan gumbul karo tiang-tiang kekasih Gusti Allah sing gak ngrasakno susah, ya gak ngrasakno sengsara. Loh, otomatis tingkatan swarga jenengan dideleh tingkatan derajat sing dhuwur. Mergo gumbulane karo kekasih Gusti Allah, dihindar saka neraka. Swarga ya derajate karo wong sing padha saleh karo wali-waline Gusti Allah, kasih Gusti Allah. Lah niku lho Pak. Monggo sareng-sareng nata manah, nata ati, rada dipeksa nglakoni sholat 5 waktu pas tepat pada waktunya. Muga-muga kula jenengan tetep diparingi iman Islam, kuat sehat selamat lahir batin, umur sing barokah, saged nindakan sholat kanthi barokah, sing Gusti Allah ridho saged njari kula jenengan saged selamat donya selamat akhirat.